Pirang-pirang punditan lagu wis diaturake. Ya saiki fokus ning kene Mas Kiri Duduk ben langsung munggah ning pentas. Tembange plong Mas ya. Plong. Digawe plong ya biar seger. Plong, plong. Ya, plong ya Mas. Ya. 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 Korek Mas. Saking warga tuan rumah. Iya Gayatri baru napa. Badanku sing rodok seger plong. Nggih, monggo. Sami mawon Gayatri kalih plong. Gayatri mawon, monggo. Ya bundutan request. Ono ya ora dawuh kok, ya. Hey! Jare lunga ora nyatane nganti tekan seprene pamit lunga golek pangan bareng mule wis gawa gandengan masih kok kok Prisdianto Masuk titik oke. Bulu dalu. Ya. Hey!
mulai terminal kaya kok wis pacaran pamit lunga golek pangan mulai wis gawa gandengan bareng mulai kelingan. Wah, luar biasa Mas. Hebat banget. Niki Pak Sugeng. Kaget apa-apa. Nah, kula wawon lho diparingi kok Mas. Oke, Mbak Nuwun, Masya Allah.